awit panjenengan sedaya sampun rawuh wonten acara halal bihalal menika. Kunjuk hormat kula kagem sedulur lanang nggih menika si buta dari Gua Hantu sekalian munyukipun ingkang sampun nglonggaraken wekdalipun rawuh wonten ing rapat agung kangge bahas kawruh kanuragan ing jaman kebak tantangan menika. Dinten menika kita kedah waspada kemungkinan perang donya kaping 3. Kawruh kanuragan boten namung kangge pamer kekuatan, nanging kangge ngreksa tentreming jagat lan nyelametaken manungsa. Rapat menika dipun rawuhi para pendekar legendaris kados Mak Lampir, Wiro Sableng, Semboro Kamandanu, si buta dari Gua Hantu lan sanesipun. Kula nyuwun supados rapat menika dados sarana kagem nyawijikake kekuatan. Amargi kanthi persatuan kita saged nglindungi donya saking karusaan. Insya Allah menawi sedaya pendekar pilih tanding ingkang wonten tlatah Jawa menika saged bersatu, aja maneh bedil utawi granat dal kemawon dipun untal para sedulur sedaya. Secara logika menika tanahe mboten umum mugi mboten lumrah. Ananging sedaya niku sampun kedadeyan nalika jaman semanten Mbak Yu kula Mak Lampir tumut ngusir bangsa Londo saking tlatah Nuswantara menika. Kanthi cara ngecakake ilmu nguntal rudal uga ilmu nglumat granat. Pramila menika kula suwun kanthi ikhlasipun Mak Lampir mbok menawi perang donya kaping 3 estu mbledos kanthi ilmunipun kula suwun babagan ngawang-awang kang kalebet pesawat tempur, rudal utawi granat kula pasrahaken dumateng Mbak Yu kula Mak Lampir. Dene adi kula Den Mas Wiro Sableng kajibah dados mata-mata musuh. Awit saking bakatipun ingkang saged membo-membo dados tiyang gendeng. Ugi ilmunipun ingkang pun kesuwur. Dene Kang Mas kula si buta dari Gua Hantu sekalian munyukipun ingkang sampun kondang otot kawat balung besi, kula suwun ngurusi babagan musuh ingkang nyerang saking darat. Kula percados Kang Mas si buta dari Gua Hantu saged ngatasi babagan menika. Dene adi kula nggih menika Adi Mas Semboro dipun bantu kalian Kang Mas Basir. Ingkang kalih-kalihipun sampun kesuwur gadahi ilmu dibedil mecicil, ditembak ngakak-ngakak. Kula percados kekalihipun saged dados garda depan wonten ing peperangan. Interupsi Dimas Kamandanu saderengipun kula ngaturaken gungih panuwun sampun dipun undang rawuh wonten rapat agung menika. Sampun kula mirengaken kanthi gamblang tugas para sedulur kang rawuh menika. Ananging tugasipun Dimas Kamandanu piyambak. Kula mirengaken katwau kok dereng dipun sebat nggih. Pangapunten sanget saderengipun mawi kuping kula radi budheg. Pitakon ingkang sae sanget Kang Mas. Sarene tugas-tugas wonten lapangan sampun nyekapi, kula kalih Mbok Rondo, Mbah Mistun pun bantu malih kalian Mbah Maritun kajibah ngurusi perdapuran nggih menika ngedangaken para prajurit kang perang Kang Mas. Dene ingkang ngamanaken laut nggih